Ugi kalajengaken para rawuh kagung sumawana putri monggo. Mliginipun pangombyong silat mojo pinangantan kekalih. Ini sarang-sarang mamon, bapak monggo, keluarga besar, keluarga ageng kota, sebatas meniko, kerap di sepet, sabtawis, makatan. Sapa loro wis esuk. Mosliramu tanaliya tetra. Eje menika wonten pasugatan, wonten sate, wonten gule. Menika monggo panjenengan ingkang dipun pilih menapa ugi unjukan. Menika sampun samekta wonten ing mriku. Menika menapa ingkang panjenengan pilih monggo. Sebatas mangke boten kelempak nggih. Mboten simangka. Nggih, buka celok niki nggih. Oh iya, gonge durung. Aku ngantek. Yeah.
Agung Boro Rabu. Hanya regi suami pun boro kacang tamu undangan. Sinarin kacang-kacang saking Candra Kirana Permata Audio. Kagum sedaya para tamu undangan ingkang katemben rawuh mekaten. Mekaten nggih. Dimohon untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai dan juga foto bersama. Bersama. Kemudian dilanjutkan untuk rangsum di ya. Dateng sasana boga mekaten nggih. Nggih. Sugeng krahapi pasugatan ingkang sampun samapta sedaya mawon.